Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah amma ba'du. Sih wilasanipun Gusti ingkang satemah babar daya pangaribawa luhur mugi temanduk kajiwa kasarira. Wonten ngarsanipun prayagung tamu kagung saha pundi sinedahan. Wanci ngaturaken pambagya kawilujengan wilujeng negakanti partikaning panggalih. Tumuli gelaring budaya Jawi Keparang Suwan Ngabiyantara. Lumantar para kacang pametri budaya campur sari prasetyan nada. Bijil saking Semimpen Ketundan Pakis Wewengkon Kabupaten Magelang. Sukamari Sukamrada pamit saking keparengipun keluarga Pamanggugati nggih pinanipun Bapak Suprapto miwah Ibu Hedi Suparmi. Semimpen Ketundan Pakis Magelang. Kira kemarang gelar tata upacara wisutan pambayang ing risang pinanganten sarimbit jroning suka tansah mangga rahayu niskala. Sawanipun para kanca pametri budaya campur sari prasetyan nada sinengguyung Rahma Profesional Audio Sound System miwah kagiyaraken lumantar kanal YouTube Lintang Studio. Wanci kepareng Tri Widwati kang sampun Suwan Ngabiyantara nderekaken kayipun para tamu ngantos dumugi paripurna manggih. Kepareng satata jumeneng wonten sangajengipun panggungan kira kepareng lelipur parisuka nderekaken para kanca prasetya nada campur sari. Galuh Purwanti prasetya nada campur sari. Klono sewandana ana praja ati Ingkang angka kalih Widwati kang kepareng mijil saking Temunggang. Temunggang. Temanggung kok Temunggang. Temanggung Leru Temunggang. Temunggang Temanggung. Larasati sesarengan prasetya nada. kidul kae apa manuk kolone pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate ngakono ben supaya urip tancap sarta mulya. Ingkang pungkasan sowan nderekaken lenggahipun para tamu Gendo Ayu Febri sesarengan prasetya nada. Atur sugeng dumateng kang samya datang ampir sami badan kula wujud tampan malang-malang Ambok sok-sok. samya jikrang mangke munah Terakan wilujeng lenggah para tamu. Aku mbok sok-sok, aku ya tekan mencela tekan kene. Sekarang yang burisan kena? Hah? Isa-isa. Engko. Aku ngene Pak Prapto padha karo nggone dhewe kok. Ora sah boleh. Wilujeng lenggah kanthi pardikani panggalih para tamu. Gelaring budaya Jawi Keparang Sowan lumantar para kanca campur sari kebanggaan Indonesia prasetya nada. Semoga nuwun kula nuwun. Yo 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 yo.
Nggih matur sembah nuwun. Prasetya nada sowan ngabiyantara nderekaken para tamu ngantos dumugi paripurna ing manggih. Pangajab kinarya lelipur sawetawis minangka panguyuyu sesarengan para kanca prasetya nada campursari. Suka parisuka ing manggih maliginipun tumanduk wonten ngarsanipun Sagung Para Lenggah Kakung Putri Sinedahan. Tumuli setunggal pokok setunggal widowati keparang sowan nderekaken para kanca prasetya nada campursari sowan lumantar sowanipun Galuh Purwanti prasetya nada campursari. Sowan Mbak Pur. Sowan Kang Mas Bledek. Matur sembah nuwun. Nggih. Prasetya nada. Nderekaken para kanca sowan nuhuni dawuh Bapak Suprapto, Ibu Heni Suparmi, Ngaten. mantu Boyong putra penganten Mas Yuli Sulistyo. Nggih. SM. SM ya apa? Seneng makmek. Oh seneng makmek apa lho? Kowe iki titel titel sarjana apa? kok SM kok Lah, kira- seneng makmek ki lak kowe kuwi. Aku ora we. Aku mau ora demok lho malah. Ora demok lho aku malah. Lah ora demok malah. Ayo, Terus SM wis ki padha wae. SM ki apa? Ono SM. sarjana manajemen. Heeh. Terus ono SM ki apa meneh? Seneng meteng kuwi aku. Nah, seneng meteng. Ayo. Iya. Wong kok dila-dila meteng aku kan prei. weh. Daup kalian Kedo Ayu Fatna Dewi Andika. Ya. AMD Keperawanan. Ahli media keperawatan. Ahli media keperawanan. Perawat. Oh, keperawatan. Keperawatan nang yo jek perawat. Oh, lah Ngono iya. lho maksudnya iki. Ya urung mesti. Kowe iki aja jepeleke. Nenek Mas, ki- Mas Yuli ki nek milih ki ora tau kleru kaya kowe. Milih? Kowe ki milih bojo pisane kleru. Ora tau kleru piye. Iki lak ijabe wis to. Wes. Lah nek ijabe wis ya wis ora perawan saiki kok genah. Kaya kowe wae, bojomu meteng 5 sasi mbok pek bojo ki piye to kowe iki? Kayak iki mergo anu blah kae. Aku pas mendem kae. Oh, lah ya kok nek wong meteng 5 sasi ki. Ning jane mbiyen bojoku ki ayu lho asline. Lah ya ini meteng 5 sasi. Oh, mbok lah yo pek. ning saking ayune kuwi. Nek gol karo laras wae lewat. Ayu bojoku mbiyen. Lewat ayo Oh, bojomu. Heeh, ya sakwene keracunan kuwi dadi Keracunan kowe kuwi. keracunan iwak manuk. Keracunan iwak manuk ki manuk. Manuk kutut. Ora manuk gagak gitu Ireng lho. Heeh, ning gedhe. Oh iya iya. Nek gagak ki Gagak iya to. lah iya. Pak Prapton duwe Nggih. gawe. Nggih. Mugi-mugi saged barokah. Menika nderek Mang Ayu Bagio, Mas Yuli kalian Mbak Mbak sapa Mbak Mbak Dwi, Sylvie. Oh. Fatna Dwi Fatna Andika. Dwi Andika menika wilujeng angaya bebrayan enggal. Nggih. Selamat menempuh hidup baru. Nggih. Mugi dados warga ingkang ayem tentrem ler duwen batin. Amin. Enggal-enggal pinaringan kekancingan katresnan. Nggih, nah aku dongaku ora usah dawa-dawa. Piye? Muga-muga enggal meteng. Ya. Heeh. Nek wis meteng bayi meteng neh. Oh, kok dano kan meteng wae, kowe iku penak men. Lho iya iya. Ciptakan 2 anakku cukup. Oh, 2 anak cukup. Heeh, dadi nek wis bayi meteng Heeh. neh. Meteng neh. Nek Tapi bayi KB. neh. Bar kuwi terserah. Eh, Arep kabeh arep ora ya ora apa-apa. kok iki yo. Sing penting ki yo program pemerintah ki yo dilaksanakan. Keluarga bercelana. Berencana. Berencana nek ora bercelana ya metang-meteng wae Oh, iya, padha iya. wae. Pakune yang penting bercelana. Oh iya iya, Pak iya. Heeh. Berarti yo rencana nganggo celana. Lah iya, Ngono. nek iki umume wong wedok iki sing disenengi nek wong wedok iki umume zaman saiki iki sebeh. Kok sebeh lho? Sebeh Jepang. Sebeh Jepang ki Beda apa? karo zaman mbiyen. Wong zaman mbiyen kuwi jodoh iki mergo dijodokke. Heeh. Kalau mongso wayahe ningkahan kuwi ngantene malah hurung petuk lanang wedoke. Laki ngerti Lagi ndang ngerti, nikah kuwi. ya nikah kuwi ya pas kuwi Oh, ngertine. ngono. Nek Nek saiki saiki wis ora. Sing Saiki iki tuwa malah sing ora ngerti. heeh sing tua malah sing ora ngerti. Sebeh Jepang kuwi tegese ya bangsa upama ya mobil. Oh mobil. Ngono ki sing anu. HP, Heeh. iPhone, Iya. motor. Ya ngono-ngono kuwi saiki PCX, modele. ngono kuwi. Heeh, saiki wong wedok iki kabeh iya. Kowe lak ya iya. Ora. Ora piye? Saiki coba ya. Kowe kuwi upama mlaku ning dalan.
Iya. Umpama mlaku ning dalan, ana duit 1 juta. Heeh. Kuwi mbok jupuk apa ora? Nek duit itu dijipuk to. Oh nek aku ora. Lah piye? Lah wis mbok jupuk, Aku jipuk tak balik kene ra sida. ora sih. Oh jipuken. Ora, aku mlayu kok. Aku ora liwat kono kok piye. Oh tak ngono ya wis. Mula kowe. Iki Atur panglipur menika. Diaturke manut lagon-lagon langkung rumiyin. Nggih. Menika wau ugi ngaturaken wilujeng lenggah nggih. Bapak Kepala Desa Oh, nggih. Ketundan menika. Pak Lurah. Nggih. Lenggahe ning Nggih. ndi mau ilang. Pak Lurah ngaturaken wilujeng lenggah Pak Lurah. Nggih. Nggih mbok pilih samangke ngersakaken penyanyi. Kok Monggo. ngersake lagu. Ngono Ya lho. lagu kan ora ana penyanyine. Ya nyanyi dhewe. Ngono kuwi jenenge nyumbang lagu. Ya, iki Iki kanca-kanca Prastian ada kok sithik men to. Biasane ukih. tunggale dipecati. Nak tanggapan kae biasane ukih kok iki ndang nang ngene bola dhewe kok sithik yang iki piye. Do wegah, sambatan do wegah. Lah iya nak tanggapan ukih kae lho. Nek iki gandeng ngene bola dhewe kok sithik yang teko. Lah iya. Iki diaturke laras apa? Larase, lha kuwi lho nang kono. Laras Not. larase Pelok 6 apa anu? Apa slendro miring apa barang miring? malah miringe kari-kari wae. Aku nek aku barang miring musim. Oh, barangmu miring. Barangmu miring. Mula. Oh bengkong to. Malahane kok. Iki wis didindingke pelok 6. Dindengke. Piye lho ndeng iki? Oh, slendro kok. Mau jadi pelak. Oh, jare pelok saiki. Slendro ora apa-apa slendro. Slendro kena pelok kena. Pelok barang kena. Ora sembrono kok atem gandosmu lho iku. Lho wis. Lho wis. Bejane wong pelok rami. Wis piro? Titik-titikmu. Kowe kok tak anem ya lho gandosmu lho kowe. Angger sembrono kowe. Ben aku nek iki ngene. Iki juragane saiki beda. Eh, Juragane saiki. kowe juragan muda. Nek manajemen Supri Ah, tipis iki kok. wis kurang jelas. Wes engko tekate mampir ndur kono mau. Iya, Tak tegale lek ngono to. iya. Engko mulih ngusung emang apa? Oh, tak kira Obis, kok jak amar Tegal kan kok jak nopo. Wis ngusungi kobis to. Wis piro kuwi? 6. 6. Kuwi pelok barang apa? Iki jan gawe dek. Oh, Mesakno ayo. MC iki rada budak. Kayak iki mau coba kayak Keluar telepon kok angel men sebulane barangnya miring. Aku kan mau mlebu. barangnya Mbah Bandi iki sok miring sok Ata ngiru. lebone kok angel men barangnya Mbak Banti kok miring. Oh, alah. Bejan ingkang polo krami. Iki lah nek iki penak iki ora miring iki ngepas iki. Lah iya to. Iki Asmarandana ngawur. Kok ngawur lho. Lah iki olehku muni yo gek saiki. Oh iya. Oh, Asmarandana cakepane ngawur. Aja kleru. Nggen mangun bebe sanan Pak Suprapto lan garwane genong gelar tata cara wisudan tali darmo Oh iya, iki dadi Iya. pas karo Pas. karo engkang Hameng Heeh. tadi. Kok ya Pak enjoyment lho kowe. ya buat-buat golek tambahan selawe Oh, iki ajarane Mbah Bandi to kowe? Ajaranmu to, Mbah? Heeh. Oh, mula. tapi nek aku sekolah karo Mbah Bandi kuwi Heeh. dadi yo sak mengkap-mengkape Orane yang umum dina iki. Heeh. Kowe klambimu ketek anyar. Iya. Ya ora. Dastere bojomu kayak iki kaya ngene. kok daster piye to aku Lah iki wingi aku ora bojomu nggo daster kembang. iki kaine weton pondok Oh, pondok ngendi? pondok asri wong iki Berarti spray. iki sprayne kono aku nginep ning kono sewengi itu spray tak lempet tak go mulih Walah. iki spray pondok asri Mula kok kembangan iki. Jebule Ayo. iki spray hotel. to. iki udu kembangan Lah apa? iki ning sing semu-semu kuning iki udu kembangan iki Lah apa? noda
Payumen to. Payumen. Iki noda. Yo. Mugi jumbo kang ginayo sembodo ingkang jinangka langkame manut liramu. Ya pelok siji ya. Heeh. Pelok siji. Lagu mau. Pelok siji. Pelok siji kok nek slendro 11, Mas. Iya. Iki dipaske karo bawane. Heeh. Iki ketoke tibane iki pas iki sing miring-miring kuwi Heeh, ya. Iya iya, ta? sing miring-miring. Iki nek pancen penak rada miring oblok. Lah iya. Apa ya? Gelo. Aja. Aja. Apa kabeh lelakonku penitipku Salalo. Yo. Iki Pak Suprapto le kagungan kersa ki jan sembodo. Sembodo, heeh. Jan elok tenan lho. Heeh. Iki karo daerah ngene dhewe ngono wis beda. Beda, bedane adoh. Suguhane iki lho, Heeh. warna pirang-pirang. Warna pirang-pirang. Lek nggon dahar lawuhe ya komplit sembarang eneng. Ha iya, Kok beda karo nggonmu ya? nggonku. Nggonku aja nyepeleke nggonku lho. Aku ndempen ki tak suguhi sosis basah. Weh sosis basah. Heeh. Elok men. Ha iya, sosis kudanan lho. Ketrocoan. Ha iya. Kemper golek anu ta apa jenenge? Oh, lah iya. Tendomu ki murahan dadine Aku nggon aku mbiyen ya, suguh aku gedang goreng. Ora, gedenge mbok godhog jeneng ngirit. Gedang goreng, gedang godhog ya ono. Dadi gedang goreng, gedang godhog, terus keripik gedang ya ono. Heeh, keripik Terus gedang. jaman semua terus ungkusan nganggo gedang kae. Ada sembarang kok gedang. Lah duwe gedang kok piye? Oh duwe gedang. Heeh, lah ya gur kuwi. Modale kuwi. Ora gur kuwi tok. Apa? Ono keripik pohong. Heeh. Terus tak godhoke pohong, Heeh. terus tak gemblongke pohong, Jratil. tak gaweke mentho, stratil ya ngono. Wah, iki kota. Ngirit lho, ndek gawe iki sing sembodo ngene iki lho. Lho ngene Pak Suprapto ki buah eneng. Heeh. Lho, keremikan eneng. Kowe iki- Makanan berat eneng. Kowe kok aja nyepelekke aku nggonku dempel. Lho, wedange we komplit eneng pokari, eneng le mineral. Lah iya. Eneng teh manis lho. Iki pokari asline lak nyindir aku ta iki. Lah ngapa? Pokari iki obat ini diombe kan energi, Iya, kesehatan. iya. Padahal aku ora patek sehat kok piye kok. Ora aku Kok iki nyindir? menambah ion tubuh. Ah iya. Iki nah, kowe kok aja nyepeleke. Iki saiki ning buah ya. Buah anggur. Aku dempen pas mantu ya nyuguhku ya buah. Buah apa? Buah ceri. Kok ceri? Heeh, talok. Talak kok ceri. Ya padahal buah to kuwi. Buah ki ya klengkeng, anggur ngono kuwi. Buatku kae kelengkenge pas ra metu kae. Sing klengkengan mah kowe. Iya. Iki mau ati kesiksa. Heeh. Engko sing kedua engko wisa tresno. Nah, Iya, sing Mbak kedua wis tresno di bablaske kowe iki. Iya, aku bablas. Heeh.
Dek mah terus mak prengut. Kowe iki nek nyambut gawe ngene kanca nek sajak leh Ora ora lega. apa-apa. Mbok ya sing sumeh. Awake dhewe nyambut ngene Pak Prapto. Iki kon bola dhewe mbok ido sing sumeh. Nek ketemu perangat-perangat iki napa kowe kuwi? Heeh, nek gur masalah kowe sing do tenang gitu to. Ya. Oh, alah. Malah saiki mah do anu diomongin engko sing kedua Wisa Tresna. Mah terus do duwe titel kabeh. Apa? Raden Jaya Jenggirat. Kok ijo jenggirat. Lu kaget. Wis to. Ya. Ya. Lila